tuan rumah wong Bongas Pentil. Merine sekandang titike sebetarangan beli surut demene ngajan duda ake anake kanggo wong Cipedang jubleg sareng kanggo wong Purworejo keding kanggo calon tuan rumah wong Lung Semut beli ganteng-gantengan beli sugi-sugian ibarat jangan asem sedep yen wis mesem kanggo siapa nang kanggo sing duwe wilayah kanggo sing duwe wilayah tuan rumah Bapak Kasum sarang Ibu Kus sing duwe wilayah manina sing duwe wilayah jangan jangan asap hidup daji mate pantes di sawange sundeme sepore Kang Udin beli surut
demene Kang Udin. Najan dudang mimiran narini ake anange kanggo mimiran narini. Wongsi pedang juble mimiran narini kanggo mimi anggi maning ditokna mimi anggi kagok. Mimi anggi, mimi anggi. Namai Wisnu beli ganteng-ganteng calon majikan. Beli sugi-sugi ya Mamai Wisnu sing duwe wilayah. Ibarat jangan asem sing duwe wilayah. Sedep yen wis mesem mimiran aran rini sayang. Iya wis gampang.